Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan taghfiru biha dzunub wa tusluhu bihal qulub wa tantaliku bihal usub wa talinu biha su'ub wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mangsub. Faya ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bitaqwallah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Hadratil muhtaramin, para alim, para sesepuh bini sepuh ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, wabil khusus sahibul karamah wal fadilah panjenenganipun Al Habib Muhammad Al Jufri saking Bojonegoro ingkang tansah kita tenggo-tenggo manfaat barokah doa saha ilmunipun. Panjenenganipun grup hadroh Gasona Indonesia dari Bojonegoro ingkang tansah kula hormati. Panjenenganipun sahibul hajat, sahibul bait Bapak Joyo Jaimin dalah Ibu Ngasilah ingkang tansah kula hormati. Panjenenganipun temanten kekalih Mas Eko Iswoyo dalah Mbak Irna Dwi Pratiwi ingkang sangat-sangat berbahagia. Rekan-rekan pengiring temanten putra saking leladan bareng ingkang tansah kula hormati. Hadirin wal hadirat, tamu undangan ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Langkung rumiyin monggo kita sedaya tansah muji syukur dumateng ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih menapa siang menika kula dalah panjenengan sedaya saged ngrawuhi hadir ing dalem menika majelis ingkang insyaallah penuh barokah menika. Mugi-mugi rawuh kita, hadir kita siang menika estu dipun catet dening malaikatipun Allah Subhanahu wa taala dados amalan ingkang sholihan wa makbulan ingkang tembe akhiripun pikantuk ridho saking ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ingkang kekalih sholawat serta salam mugi katur dumateng panjenenganipun Nabi besar, Nabi akhirul zaman, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kita sedaya dipun akui umatipun saha pikantuk syafaatipun donya ngantos dumugi akhirat. Amin Allahumma amin. Hadirin wal hadirat pirawuh tamu undangan ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Sepindah kawula teng mriki minangka sulih saking sedaya rekan-rekan rombongan pengiring temanten putra saking Desa Bareng ngaturaken nyuwun ngapunten ingkang saageng-agengipun mbok bilih anggenipun silaturahim, kirang santun, kirang tata krama dhateng keluarga besar Bapak Joyo Jaimin lumantar kawula wakil saking sedaya rombongan nyuwun ngapunten ingkang saageng-agengipun.
Ingkang kokalih kaula teng mriki minangka wakil saking panjenenganipun Bapak Sarim sepindah ngaturaken salam takzim dateng keluarga besar Bapak Joyo Jaimin dalah ibu kanthi ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siang menika, detik menika, saat menika kanthi ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Kula wakil sulih saking panjenenganipun Bapak Sarim masrahaken putra kula ingkang paring asma Eko Iswaya kanthi pasrah bongkokan sepindah dateng keluarganipun Bapak Joyo Jaimin. Dados anggenipun putra kula Eko Iswaya anggenipun bebrayan dateng Kalipapak menika menawi kirang gadah santun saha lintu-lintunipun kula suwun kanthi ikhlasing penggalih keluarga besar Bapak Joyo Jaimin kersa mituturi. Ingkang kekalih kula sulih saking panjenenganipun Bapak Sarim ugi masrahaken putra kula ingkang paring asma Eko Iswaya dhateng sedaya tokoh agami lingkungan masyarakat sekitar mriki kanthi pasrah ingkang sae. Intinipun menawi putra kula Eko Iswaya kirang pas anggenipun serawungan, anggenipun bermasyarakat, kula suwun kanthi ikhlasing penggalih tokoh masyarakat lingkungan sekitar mriki kersa mituturi putra kula ingkang paring asma Eko Iswaya. Hadirin tamu undangan pirawuh ingkang minulya, ingkang salajengipun kula ugi atas nama keluarga besar Bapak Sarim dalah ibu ngapunten keluarga besar Bapak Sarim sak keluargi anggenipun silaturahim dateng mriki nyuwun ngapunten ingkang sageng-agengipun mbok bilih mboten saged beto napa-napa namung sagedipun beto jiwa lan raga saha donga kemawon. Sepindah malih nyuwun ngapunten saageng-agengipun dateng keluarga besar Bapak Joyo Jaimin pilih keluarga besar Bapak Sarim sedaya rombongan temanten putra anggenipun silaturahim mriki mboten saged betani napa-napa sagete namung beto jiwa lan raga saha donga mugi-mugi sedayanipun pikantuk piwales saking Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun nyuwun barokah doa dipun tujuaken dhateng temanten kalih mugi-mugi temanten kekalih Mas Eko Iswaya dalah Mbak Erna dipun dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Terakhir nyuwun ngapunten niki penyuwune saking panjenenganipun Bapak Sarim kapurih benjing sepekenan sepasaran niku dipun aturi sedaya keluarga besar Bapak Joyo Jaimin kapurih dateng dalemipun Bapak Sarim ugi terus ngendikane Pak Sarim kala ngantenipun kersane teng mriku mboten beto mboten angsal wangsul niki malih terus ngoten. Terus pindah malih penyuwunipun Bapak Sarim sedaya keluarganipun Bapak Joyo Jaimin mengki sepekenan sepasaran dipun aturi silaturahim dateng dalimpun Bapak Sarim. Pungkasan sak badanipun paripurnanipun adicara kula sedaya rombongan nyuwun ngapunten badhe pamit. Mugi-mugi perjalanan kula dalah sedaya rombongan mulai dari Kalipapak sampai bareng boten wonten alangan setunggal pun napa saha pikantuk ridho saking rasa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Awal hingga akhir nyuwun ngapunten kula akhiri ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Al-mutaramin para alim, para ulama sesepuh lan bini sepuh. Khususipun dusun Kalipapak ingkang kula hormati. Dumateng pangareh temanten kakung saking tlatah Bareng ingkang kula hormati. So para bapak ibu undangan injih undanganipun saking Bapak Jaimin ingkang kula hormati. Wabil khusus dumateng Rama Yai ingkang sampun rawuh wonten ing majelis menika ingkang kawula tenggo fatwanipun. Alhamdulillah puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala wonten ing siang menika kula panjenengan makempal rawuh wonten ing dalem menika kanthi kawontenan sehat walafiat. Insyaallah mboten kirang satunggal punapa-punapa sedaya menika minangka inggih menika fadilahipun saking Allah Subhanahu wa taala. Ana kalihipun selawat salam katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi sedaya risalahipun wiwit wonten ing donya menika ngantos menyang wonten yaumul kiamah. Kula lan panjenengan sareng-sareng pikantos syafaatipun Allahumma amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu serta para undangan ingkang kula hormati, ing mriki kula jumeneng minangka sesulih saking Bapak Jaimin ngaturaken sugeng rawuh, sugeng lelenggahan kula aturaken dumateng panjenengan sedaya minangka sesulih saking Bapak Jaimin sepindah ngaturaken ngapunten bebilih anggenipun Bapak Jaimin anggenipun inggih menika jamu panjenengan sedaya wonten inggih menika kirang langkungipun utawi kirang nuju prana dumateng panjenengan sedaya ugi juru leladi menawi kirang tata anggenipun inggih menika paring pasugatan dumateng panjenengan sedaya. Kawula ngaturaken agung isih samudra pangasami nyuwun ngapunten sak kathah-kathahipun. Lan salajengipun para bapak lan para ibu serta para undangan ingkang kula hormati. Minangka sesulih saking Bapak Jaimin kula ngaturaken inggih menika bilih kala wau sampun dipun aturaken inggih menika masrahaken temanten kakung dumateng keluarga Bapak Jaimin kula tampi kanthi asta kekalih mugi-mugi pasrahipun saking kadang besan saged inggih menika dipun tampi kanthi inggih menika manah ingkang ikhlas inggih menika saged dipun akeni utawi dipun gulawentah kanthi sak-sasanipun kalian keluarga mriki utawi keluarganipun Bapak Jaimin. Pramila nyuwun ngapunten bilih anggenipun Bapak Jaimin sekeluarga gulawentah khususipun inggih menika temanten kakung inggih Mas Eko mbok bilih kirang nuju prana utawi boten sami kalian kadang besan anggenipun gulawentah kawula ngaturaken ngapunten sak ageng-agengipun. Langsung salajengipun mugi-mugi sedaya menika anggenipun bebrayan dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah rahmah saged membina rumah tangga ingkang sak-saestanipun saged dados panutan kangge inggih menika keluarga wonten ing mriki. Pramila salajengipun para bapak lan para ibu serta undangan nyuwun ngapunten sak kata-kataipun sepindah malih
mbok pilih Bapak Haji Zaimin badhe nggulawentah putra putrinipun kirang inggih menika nyocoki khususipun kangge keluarga kadang pisan kawula ngaturaken ngapunten sak kathah-kathahipun. Lan ugi mbok menawi sak bibaripun inggih menika adicara mangke khususipun inggih menika rombongan inggih menika saking Bareng badhe kundur kawula semanggaken nanging saderengipun kundur kula aturi inggih menika ngrantos sak bibaripun adicara mangke lan sapuranipun doa dipun tutup. Pramila makaten ingkang saged kawula aturaken wonten kirang lan khilafipun kawula nyuwun ngapunten sak kathah-kathahipun. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangudas maraning dira kawiyos kanthi aris kebak tembung manis manuhara lebda ing karya kunjuk pepundhen kula Bapak Surasa dipun aturaken gunging panuwun ingkang tanpa winates. Sawetawis kala wau anggenipun nyuwun temanten dipun dherekaken dhateng Bareng binjang napa niku sepasare dina kira-kira binjang napa? Nggih. Binjang menapa, Pak? Mungkin dipadosi nggih, Pak pas pasare nggih. Pak Jaya Jaimin, Bung Asila, pas pasaran temanten disuwun dipun dherekaken dhateng Bareng. Siap nggih? Siap. Alhamdulillah siap Pak Sarim. Temanten sok sepasaran diderekne nang Bareng ning pangapunten. Pas sepasaran manten diderekne nang Bareng. Kula izin, kula mboten saged tumut Pak nggih. Kula mboten saged tumut nderekaken temanten dhateng Bareng soalnya kula mboten dipun kengken. Dadi ora dikongkon kok. Sampun. Monggo Mbah Sugeng, Mbah Mudin kepareng njaraken wilujengan bawan. Nggih kadherekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu nuwun pangestunipun dumateng para rawuh sedaya. Para bapak lan para sedherek ingkang sami tetelengga dumateng mriki sedaya sepuh anem kula suwun sababan donganipun kang wilujeng kula sedherek ngaturaken Mbah Jaimin sekeluarga ingkang gadah hajat niatipun tiang sekalian caos kurmat ngadegipun selamat lan datengaken selamat awit sedaya dipun kormati mugi Gusti Allah paring kuat selamat serinten sedalunipun lan satran malih caos kurmat wiwitan lan wekasan krejemu rukun taun lan windune lan satran malih caos kurmat Bapa kuwasa Ibu Pertiwi Suryo kelawan sasi terusing dinten pitu pekenan gangsal netepi dinten Kemis Legi kang dipun lambai lan satran malih caos kurmat Kanjeng Nabi Muhammad ingkang jumeneng Rasul mewah sukabetipun sedaya awit sedaya dipun kormati mugi Gusti Allah paring kuat selamat serinten sedaya panggenipun Mbah Jaimin sekeluarga anggenipun sedakan kintun doa nglersi bawahipun temanten sekalian anggenipun ngarak wonten ing sangandhapipun Tarupagung nganten sekalian dadosa kaken-kaken lan ninan-ninan lan sadran malih caos kurmat trata krambati nundak tinunda tika sinampiran si janur kuning cumunduan ron moncowarno menika nggih kangge tren-tren nganten sekalian anggenipun ngarak wonten ing sangandhapipun Tarupagung
lan satran malih caos hormat wonten genderontek wonten umbul-umbul menika tandhanipun bahwa dari turun saking surara tumurun wonten ing ngercapala ingkang kathahipun sekawan dasa sekawan menika nggih kangge tren-trening nganten sekalian anggenipun ngarak wonten ing sangandhapipun Taropagung lan satran malih caos hormat wonten gesang sekembaran cumundoan pandan arum lan andong sari menika nggih kangge tren-trening nganten sekalian nggihipun ngarak wonten ing sangandhapipun Taropagung nganten sekalian dados kaken-kaken lan ninan-ninan lan satran malih caos hormat wonten kajeng kadewan daru pang papat kalimo pancer menika banjaipun nganten sekalian nggihipun ngarak wonten ing sangandhapipun Agung Taropagung mawi bakarat kencana awit sedayapun kormati nganten sekalian dados kaken-kaken lan ninan-ninan lan satran malih caos hormat wonten gagar mayang sakembaran kauteraken ambal kaping 3 menika nggih nderekaken kangge tren-trening nganten sekalian nggihipun ngarak wonten ing sangandhapipun Taropagung nganten sekalian dados kaken-kaken lan ninan-ninan lan satran malih caos hormat nganten sekalian anggenipun ngarak wonten ing sangandhapipun Taropagung mlebet wonten ing gedhong bubit mandragini tinundak tinunggasa nganten sekalian lenggah jejer nganten sekalian dados kaken-kaken lan ninan-ninan lan satran malih caos hormat bawahipun nganten terus klemahipun kempalipun dados setunggal lan satran malih caos hormat kumajaya lan kumaranti kempalipun dados setunggal nganten sekalian dados kaken-kaken lan ninan-ninan lan satran malih caos hormat sedherekipun nganten sekalian ingkang lair sareng setinten ingkang campur siti kelawan daya ingkang gading badanipun ngajeng kelawan wingging sedherekipun nganten sekalian sing jangkung badanipun nganten sekalian rinten kelawan dalu awit sedayatipun kormati nganten sekalian dados kaken-kaken lan ninan-ninan lan satran malih caos hormat sedherekipun nganten sekalian sing kurmatan lan sing boten kurmatan sing imanaken lan sing boten imanaken lan satran malih caos hormat sedherekipun nganten sekalian ingkang sepuh ingkang anem ingkang campur gaib awit sedayatipun hormati mugi Gusti Allah paring rahmat rinten kelawan dalu ingkang barsa dusun Kalipapak mriki ingkang manggen kiblat sekawan gangsal pancer kang dipun lenggahi awit sedayatipun hormati mugi Gusti Allah paring kuat selamat serinten sedaya panggenipun baja jaimin sekeluarga anggenipun nyedakahi ngleresi bawahipun teman dan sekalian anggenipun ngarak wonten ing sangandhapipun Taropagung nganten sekalian dados kaken-kaken lan ninan-ninan lan satran malih caos hormat baja jaimin sekeluarga dipun welas asih Gusti Allah saged ngridhoi dhateng baja jaimin sekeluarga mugi-mugi saged toles dodo lestari mboten wonten alangan satunggal punapa-punapa ngedohake pancabaya nyelakake gemaharja sandang lan panganipun slamet saksi keprabinipun dalah satanam tuwuhipun sahipun tanduk kula aturi neksani dumateng mriki sedaya sepuh kelawan anem ila hadratin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa dzurriyyatihi wa lil badisya lillahi lamul fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ثم إلى حضرته إخواني من الأنبياء والمرسلين والعليا والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء والمسلمين وجميع الملائكة المقربين خصوصا شيخ الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه سأل الله اللهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين kusan la roh rohani fil jasati teman dan sekalian yang berkara wonten sang andhapipun Taropagung
mugi Gusti Allah paring berkah restu wilujeng selamat serinten sedalunipun lan mugi-mugi tansah dipun paringi kebahagiaan, ketentraman, ketenangan, kesehatan lan keselamatan lan mugi-mugi tansah dipun paringi ketabahan, kesadaran lan kesabaran lan mugi-mugi keluarganipun dipun dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan sedaya kawula tansah asal ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Syawalillahil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa an kulli sahabat Rasulillah ajmain walhamdulillahirabbil alamin. حمدا ساكرين حمدا نائمين حمدا يفينا ما هو يكفي مسجده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا الله يا الله لا اله الا الله لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى نعم النصير ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم يا الله اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاحوال والافات وتقضي لنا بها من جميع الحاجات وتذرنا بها من جميع السيئات وترفعنا عندك على درجات وتبلغنا بها من جميع الخرج في الحياة وبعد الموت يا الله اللهم انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا للأولين وآخرين وعيدا منك وارزقنا وعند الرازقين اللهم اعفني ببدني اللهم اعفني بالسمع اللهم اعفني ببشر اللهم اجعلني ورب قلبي يا الله اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية بالجسد وشفاء بالعلم وبركة برزق وطبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في شخرة الموت ونجاة من النار والعافية عند الحساب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم يا الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun dipun aturaken Mbah Mudin kepareng hanggiaraken lujengan bawaan mugi berkah samudantenipun. Kawistara wis paripurna anggenipun lukar busara katong rasuk busara sadra sahat pojo tewanten ya kadherekaken jengkar saking panti busara mancing sasana renggo sallallahu sayyidina Muhammad. كنت رحيما هديا ومعلما لا يبكي عليك يوما كان باكيا كنت رحيما هديا ومعلما لا يبكي عليك يوما كان باكيا أنا يا رسول الله Sinar Bukoya Nani Panti Busana Kumanyar Bawa Prabowo Kentar Harum Gondo Wedo Sumbirat Babar Tejomoyo Lah menika pranyata tejane Sri Panganten kanggo tukar busana katongan rasuk busana satriya agung perbawani mencorong cahyane gedhe tresna asih laju kang samaya lumampah trepteng wiwara kang turun susumanding dampar kancana Sang Ratu Laksita adicara kang arsane naged
ولكنني أخشى من الأجر آتيا فذي لرسول لله أمي وخالتي رسول لله أمي وخالتي فذي رسول لله أمي وخالتي فدين رسول الله أمي وخالتي وخالي ثم نفسي وغنيا فدين رسول الله أمي وخالتي وأمي وخالي ثم نفسي وغنيا أنا يا رسول الله رسول الله كنت راجلا أنا يا رسول الله أنا يا رسول الله رسول الله كنت راجلا أنا يا رسول الله وكنت بنا برا ولم تكن جافيا كنت رقيبا هاديا ومعلما نجري عليك يوما كان باكيا كنت رحيما هاديا ومعلما نجري عليك يوما كان باكيا فلو أن ربنا سيبقى نبينا سعيدنا ولكن أمره كان ماديا Foto yang lain pakai pariborno ya. Setelah selesai acara ini foto-foto keluarga yang belum foto.